Inggih wonten dawuh. Dina kapungkur aku dawuh marang Kang Supoyo mapake marang banjur pikabul sasane wis entuk kabar pawarta suwung baline Keniten. Inggih. Menapa wonten keparengipun lajeng kula tumuli sumusul dhateng Anggerangga Keniten kados pundi pawartosipun? Ditunggu sawetara. Nggih, prayogi sanget. Raosi dumateng sang penemban. Dene sampun rawuh lajeng kados pundi pawartosipun? Nggih. Dos pundi Kanjeng Panemban Mas? Dina kapungkur kowe tak utus Kang supaya nungka lakune Wasisdaya. Banjur kepiye kabulusanan? Aku sak notol penggalihku aturna ning asaku Keniten. Nggih. Namung saderengipun matur. Mbok bilih tinampil patatur kula. Saestu kula nyuwun lumuntur ing pangapunten. Ora dadi ngopo Keniten. Sak sampunipun kula nungka Dimas Wasisja Kusuma wonten ing alun-alun Mediya. Wonten ing mriku ketingal. Toyen Dimas Wasisja Kusuma menika badhe pados perkawis. Bukti kasunyatanipun beto wadyabala segelar sepapan. Yen ngono Wasisdaya Kusuma nggo pledhes segelar sepapan. Watakmu, lha nggih watakku. Karana kula menika pinangka senopati wonten ing Madiun. Lajeng Dimas Wasisja Kusuma kula tanting kersa wangsul wonten ing Mataram menapa boten. Ing satemah Dimas Wasisja Kusuma boten kersa wangsul wonten ing Mataram. Ndadosaken pasulayan ageng antawisipun prajurit ing Madiun kalian prajurit ing Mataram. Dadi Madiun karo prajurit Mataram padha perang. Lho iya. Lajeng kados pundi? Lajeng pangestu dalem. Prajurit dalem ing Madiun menika saged unggul ing yuda. Lajeng kula pinanggih kalian Dimas Wasisja Kusuma. Andun kasekten meh kemawon Dimas Wasisja Kusuma menika pejah saking astaka. Lho kudune malah kudu dipateni nanging kuciwanipun Kanjeng.
Apa Sunan Giri rawuh wonten ing ngalun-alun negari Kadipaten Madiun ing sakemah dipun penggak. Dipenggak Sunan Giri. Karepe apa terusan? Nggih. Kersanipun Bapa Sunan. Mboten dipun parengaken yen antawisipun Mataram kaliyan Madiun menika badhe ngawontenaken paperangan mergi nuwuhaken bebanten ingkang kathah. Lajeng Bapa Sunan menika gadah sesluka utawi cangkriman. Antawisipun wadah kaliyan isi. Watak kula Mestine kowe mbedhek sikik. Nggih, mergi kula menika mijil sepuh katimbang Dimas Wasis Kusuma. Kula nyuwun kula ingkang milih riyin ambak. Bener. Antawisipun wadah kaliyan isi menika yen kula petang-petang. Wadah menika mboten wonten tegesipun tanpa isi. Ning sinajan to mboten wonten wadahipun yen nguwaosi isinipun tegesipun saged kagem ngupiyaning panggesangan. Mila kula milih isinipun. Lantip panggraitanipun. Ayo, Pinter keniten. Jalaran yen kowe milih isi paribasane wong tuku panganan isine dipangan wadahe diguak. Ayo, dados wadahipun menika mboten badhe kagem ing saklaminipun. Ingkang migunani temtu isinipun. Sak teruse terus piye? Ayo, sak sampunipun kula milih isinipun. Bapa Sunan ngendika ing supados dipun aturaken yen kula dipun dawuh supados matur kalian sampeyan dalem dene Dimas Wasis Kusuma dipun dawuh supados matur kalian Sultan Agung Hanyakara Kusuma. Terus supaya bali kabeh. Ayo, namung petang kula. Sak sampunipun Dimas Wasis Kusuma sak mangke matur wonten ngersa dalem Sultan Agung Hanyakara Kusuma. Tentu nampi duka mergi menapa namung kebagian wadahipun. Mestine didukani sebab wong milih wadahe. Wadah ku apa? Lah iya. Lan kanthi sluka menika Bapa Panembahan kula gadah petang. Dene sak mangke Kadipaten Madiun menika badhe dados kraton ingkang ageng. Lan Mataram menika badhe ringkih menika karo pralambang antawisipun isi lan wadahipun menika. Bener keniten. Pancen Wasis. Aku matur nuwun karo kowe keniten. Tak terusin. Kados pundi nggih? Sakwise kowe kundur anggonmu andun yuda marang Wasis Jaya Kusuma lan kowe milih isi kuwi bener. Karena ing Madiun besok bakal mulya nek kowe milih isi kuwi mau. Ayo menika mratelani kanthi isi sesloka menika mangke kawula ing Madiun kula kinten badhe manggih karaharjan tirah boga lan sandang menika petang kula. Nggih. Mangke dumunung wonten astanipun Kanjeng Adipati Rangga Jumena ngaten. Rak ya ngono to rek. Rening keniten ku rak milih isi. Mesine Madiun besok bakal padang kentar-kentar. Niki ngene keniten. Rening nalika dina kapungkur aku rak ngutus marang anakku Sirontang. Ini. Rening kowe kuwi labet labuhmu. Besok bakal tak dhawuhke marang anakku Retna Dumilah keniten. Nggih. Maturaken kenging panuwun. Nini Retna Dumilah kuwi dirungokke. Ora nyuntit-nyuntit. Kepareng matur Rama. Piye? Menawi atur kula lepat, kula nyuwun lumunturing sih pangapunten dalem Ranjeng Rama. Ora dadi ngopo matur. Kula sampun sumpah prasapa dhateng manah kula. Dipun sekseni gebyaring lintang lan rembulan. Apa sumpahmu? Menawi kula mboten badhe palakrama, menawi ing sakmengke wonten maratuwa ingkang nyembah mantu Rama. Loh. Lunga. Nyuwun pangapunten Rama.
kenitek. Pak Nggih, wonten paring dawuh. Prasetyane anakku kaya ning ora dadi ngopo. Aku sing tanggung jawab perkara jawabmu marang anakku Retno Dumilah. Aja kuwatir. Tertentu besok mesti tak jawab. Bakal kasembadan. Nggih. Kula pitados dhateng sedaya pangendikanipun Bapa Panembahan Mas. Ipati Ranggajaya. Namung kula gadah panuwun. Karena tresna kula kalian Retno Dumilah menika sampun boten wonten watesipun. Kedahipun kula kedah dipun dhawuhaken sampun ngantos sampe andal menika badhe ngendani janji menika. Aku ora dur, aku dadi wong tuwa. Yen wis aku ngendika marang sliram, tetep besok tak jawab. Kula ndek nekseni nggih. Ning ngene kan. Dina kapungkur aku ngutus anakku lontang. Kang supaya menyang Jogaragan nimbali waruk Jogorogo. Kok malah durung teko. Yen saking petang Dewa Tirtawanta ya wungku Endro Jawas dan Sumaram Renyang Sukma Maniman Niman Sampai aku Ronda. Iyi, pare pangandika Dina kapungkur aku ngutus marang kowe menyang Iya. Jogaragan nimbali waruk Jogoro. Iyi, kepareng ngujuk ngono. Lepat nyusih pangapunten dal. Ora dadi ngono. Dinreke sampun kawuri kula kautus pados. Sowan wonten ing dusun Jogaragan niki. Nimbali siwa waruk Jogorogo. Ya, Pramila saking menika. Siwa waruk Jogorogo sampun sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Pangawas tunggal wonten ngarsanipun Kanjeng Rama kula semanggaaken ya, Kanjeng. rayo gak nulun. Iyi, ngestaken. Kapara maju lungguhmu waruk Jogorogo. Inggih, sendika ngestokaken dawuh Kanjenge Raja Majune. Diaturi Raja Maju. Maju prayoga. Sakwise lungguh ning Madiun. Padha slamet. Angsal berkah pangestu Kanjenge. Sowan kula widodha nir ing Sambikala. Sungkem kula konjuk Kanjenge. Yo tak tampa mung pangestuku tampan. Ngaturke sungkem. Iya tak tampa. Iki sapa? Menika iki weh. anak kula. Anak. Prasetyo Oh, naminipun. Prasit. Putranipun bagus. Bagus. Ora kaya bapak nih. Anjih. Kawontenanipun ngaten menika panci anak kula bagus. Sing elek kula nggih dhewe, mboten kula paringke anak kula. Ya wis. Jogrok. Kowe lak timbali mlebu ning Madiun rasamu kaget. Nggih. Pindha tinubruk sima lepat. Kaget raos sing manah kula. Dene kula dipun timbali panjenengan dalem. Jalaran kula menika rak sampun dangu. Mboten nate tumindak ingkang mboten sae. Tegesipun kula pun mboten nate nyolong jupuk. Ah nika seksinipun anak kula. Nengenaken kawutate. Sampun tumindak tolong. Jogrok. Nuwun kula Kanjenge. Kowe lak timbali ning Madiun ora luput. Mboten lepat, Ora luput. ora luput le. Ora luput. Malah kaporo dina iki bakal tak angkat derajatmu. Inggih. Yen saupama kowe tak angkat dadi senopati agung ning Madiun piye? Senopati. Bapak arep dadi senopati le. Purun. Ya, kudu gelem ya. Nggih. Kula sendika dawuh nanging punten dalem sewu Kanjenge. Kula purun dados senopati mbetengi wonten ing Kadipaten Madiun. Nanging
kula menika rak ewet raos sing manah kula. Tak matur ana ngersane Kanjeng. Anak kula menika rak sampun remen kalian satunggaling wanita. Lah, wonten ing perkawis menika ing ndadosaken riweting penggalih kula. Kakang Warok Jogorogo. Inggih, kados pundi? Perkara anakmu seneng karo wong wedok. Kok kowe dadak maturna ngersa dalem? Ayo dilamar terus dirabekke kowe kuwi dadi wong tuane kudu tanggung jawab. Amin perkara kaya ngono tok aturke nang ngersa dalem to. Inggih. Menawi ingkang dipun tresnani anak kula menika tiyang dusun, mon kula ragati mboten ngentekke bondo kula. Niki ingkang dipun tresnani niku rak Jogorogo. putrane Bupatine Nata Sudirjo. Ah, wonten ing mriki menika kamangka Bupati Nata Sudirjo mboten sarujuk menawi angsal anak kula prasetya jalaran kula menika namung warok. Kamangka rika derajatipun bupati. Dadi anakmu tresno marang anake Nata Sudirjo ing Mojago. Inggih. Semanten ugi dengan di sekarang iki puteranipun Kanjeng Bupati Mojago tresno Dadi Sekarniti karo kowe padha tresnane. Sampun nyambut katresnan ngaten. Wis ngene, Warok. Yen pancen kowe iso nglakoni perkara iki, tak jumlah Senopati Agung ning Medyut. Aku saguh. Aku saguh ngrabek kamu. Saestu menika. Oh, aku ra Bakal kelakon. Kelakon. Wah, sesuk seneng. Sok bleh kebo pitu karo tikus loro. Oh, nggih. Langgeng Piye budaya. Romo Panembahan? Sampeyan dalem kersa ngrabekaken prastiya dhateng putranipun Kang Wasdipati Mojago. Mojago. Lajeng kados pundi caranipun? Nyatanipun Kang Wasdipati Nata Sudirjo manut taturipun Waruk Jogorogo menika boten marengaken yen putranipun menika dipun dhaupaken kalian prastiya. Aku mengko duwe cara. Aku jejering dipati kang wis kondang ning Medyut. Mesti aku duwe cara. Saiki ngene lho, Ndak. Iya, kados pundi Romo? Budhal dina iki nyang Mojago. Timbalana Nata Sudirjo karo anake supaya sowan ning Medyut. Iya, kita akan dawuh. Yuk tapi pangestu. Budhal. Sewu Kanjeng Romo. Ya. Kula supados timbali Kanjeng Adipati sampun mangadhep wonten ngarsanipun Kanjeng Romo. Iya. Kaporo maju lunggum. Ih, sendiko. Nata Sudirjo. Kowe tak timbali ning Medyun. Kaget. Nggih. Kaget mat kula katimbalan wonten ing Kadipaten Medyun. Lajeng wonten wigatos menapa Kanjeng? Sadurunge matur padha slamet lakumu. Nggih. Angsal berkah pangestu dalem sowan kula winantu ing karaharjan. Namung pangabekti kula punjul. Tak tampa. Mung pangestuku tampan.
Iki ngene. Rening aku utusan marang putra Kluntang supaya nimbali kuwi. Sowan ning asaku, aku duwe perkara sing kudu tak aturke marang kowe. Kakang Nata Sudirjo. Kok sajak ana apa to? Kula Jenenganku didangu kalian sampean dalem Kanjeng Pati Rama Rangga Jumena. Kok malah mrono-mrono? kula gumun sanget kalian Waruk Jagaraga kalian anakipun kok sampun wonten ing Kadipaten Madiun. Ya pancen tak kersake Waruk Jagaraga sak anake tak kersake supaya sowan ana ing Madiun. Mula kowe tak timbali nang Madiun. Karepku. Dina iki kowe uga tak sengkake ngaluhu. Ndak jumenake Senopati Agung ing Kadipaten Madiun piye? Oh, punten dalem sewu. Raos sing manah kula mongko sanget bilih kula minangka dados senopati wonten ing Kadipaten Madiun. Menika saestu menapa namung gegujenang kan? Aku ora do. Rak ya ngono to keniten. Leres pengendika dalem. Dadi ngene lho Kakang Nata Sudirjo. Kersa dalem. Sampeyan kuwi didadekke senopati ana ing Madiun. Lah sareh dene sampeyan iki didadekke senopati ing Madiun. Lah rak anakmu ora ana sing ngopeni. Oh nggih. Kudune Jangrana barang ki setuju ya lamun to. Dipati Maja Agung tak angkat kersa dalem. Yen Kakang Nata Sudirjo dadi senopati ning Madiun, anakmu Sekarniti kuwi dipundhut mlebu disuwun pinangka putra ing Madiun kanggo sesrawangan utawa kanggo kanca Nini Retna Dumila. Oh nggih. Karepe ngono. Dadi sing baku kowe iki gelem dadi senopati ing Madiun apa ora? Nggih. Kula minangka dados punggawanipun Kadipaten Madiun. Tenan? Kula sagah. Bagus tenan. Kula sagah bani Kadipaten Madiun. Bagus. Ini Natas. Yen pancen kowe saguh. Aku duwe penjaluk. Rening kowe kuwi duwe anak wadon sing jenenge Sekarniti. Dina iki bakal tak suwun. Badhe dipun suwun Dadi badhe anak dipun angkatku. pundhut garwa napa kados pundi? Ora, dadi anak angkatku. Bakal dimulyake ana ing Madiun. Dikadangake marang Nini Retna Dumila. Oh nggih. Dadi aja semelang. Sinajan to anak panjenengan menika mlebet ana ing Kadipaten Madiun. Mesti bakal mulya uripe Kakang Nata Sudirjo. Tur mesti mukti kowe, mukti. Yen kersa jenengan dalem kados mekaten kula namung nderek kersanipun Kanjeng Adipati Nata Sudirjo. Bilih anak kula badhe dipun mulyakaken wonten ing Kadipaten Madiun, saestu kula matur mbah nuwun kan. Dadi anakmu wis dikeparengake dadi anakku. Nggih, kan. Saiki ngene keniten, lan kabeh Jangrana lan kowe pepatih kabeh Purnayaka Praja seksena. Nggih. Yen Sekarnitri saiki wis dadi anakku, tegese Nata Sudirjo wis randu tanggung jawab. Iki wis dadi tanggung jawabku keniten. Leres pangendika dalem. Dadi ngene Kakang Nata Sudirjo. Sadene Sekarniti wis dadi putra dalem. Arep dijor arep dilulu kaya ngapa? Kakang Nata Sudirjo ora duwe wenang utawa nyahak apa sing dadi kekarepane sampean dalem. Purbawasesa wonten ngastanipun. Purbawasesa ning ngaso. Jeng Penemban, Mas, ngaten nggih. Nggih, monggo Kanjeng. Ya, monggo. Wis dadi anakku tegese tak jur tak lulu. Tak piye wae wis dadi tanggung aku. Ning ngene kabeh para seksena. Nggih, kados pundi. Nggih, nggih. Rening wis dadi anakku. Jagaraga tak angkat Senopati Agung
Ning Madiun. Rak kuwi duwe anak sing jenenge Prasetyo. Seksen ana dina iki Sekarniti bakal tak dhawuhke marang Prasetyo. Sarujuk sae kula sarujuk. Kakang Nata Sudirjo. Panjenengan kok kaya kaget to? Panjenengan kudune seneng. Yen putra panjenengan menika dadi bojone Prasetyo. Dasar wis dijaluk mlebu ning Kadipaten Madiun. Kok malah kaya kaget? Kados dene bingung. Sajak kaya kagul penggalihmu Nata Sudirjo. Anakmu tak dhawuhke marang. Kamangka iki dadi anakku dudu tanggung jawabmu. Kelakon le. Nuwun sewu Kan. Mboten nampik. Piye Nata Sudirjo? Pangandika dalem rikala suwau. Bilih anak kula badhe dipun pundhut putra angkat wonten ing Kadipaten Madiun. Badhe dipun angkat dados putra angkat sampeyan. Nanging kasunyatanipun sakmenika malah badhe dipun dhawuhaken kalian anakipun maling. Ya sak karepku wong iki wis dadi tanggung jawabku. Wis tanggung jawabku kowe karepmu arep nek ora oleh. Senopati ya Pak. Senopati padake maling. Sakmenika kula sampun mangertos. Sampun mangertos dodok seleng perkawis menika. Dadi Panjenengan dalem sampun gethek kalian antuk kalian warok Jogorogo. Sakarepmu lemu muni. Jalaran iku wis dadi tanggung jawabku. Karepmu arep apa? Nuwun sewu. Yen kersa sampean kados mekaten. Sepisan malih. Kula mboten bakal nglesot wonten ing Kadipaten Madiun. Ora dadi ngopo? Jogorogo, Nuwun kula Kanjenge. rasane kok kagul manahe. Saiki tuntutana penggaan. Aja nganti ning Mataram. Sendika wis tak dawuh Kanjenge. Wis kawula. Yo. Dereno mlebu taman. Saiki mlebu taman. Laku maniman ya mas wong manis Kliten. Wonten paritaw. Perkara iki kriwikan dadi grojogan. Mestine dibagi Modagung kagul penggali. Ayih menika ingkang dados kageting manah kula. Bapa Panembahan. Mergi petang kula. Nata Sudirjo menika wau mboten dados penggalipun Toyen Sekarniti menika dipun dhawuhaken. Lajeng mlajar. Wonten pundi malih? Tentu pelajaripun Kakang Nata Sudirjo menika badhe ngutawatosi tumraping Kadipaten Madiun. Ora dadi ngopo bakune kowe isih meger-meger ning Madiun. Wis senopati aku. Nanging ngaten, pikajeng kula menika ngaten. Dados Kakang Nata Sudirjo temtu kemawon mlajar wonten ing Mataram. Nyuwun biyantunipun para prajurit Mataram ingkang para Naraprata menika Padha ngangsyo ning Mataram. Tak patraske marang warung Jogorogo. Ayah menika langkung prayoga. Ambre suka
amre suka sagung kang paramiarsa amre suka sagung kang paramiarsa Paman Patih. Kula ingkang sowan Kanjeng Adipati. Sajake ana wanita sing munggah ning setinggiling Kadipati. Inggih ngatos-atos. Tubuh Purbana. Sak pengkeripun Nata Sudirja lajeng wonten sowanipun pawestri ingkang kamangka tanpa tinimbalan. Kowe sik Purbana. Bocah wadon. Tanpa tinimbalan sowan ana ing Kadipaten Purabaya ya ing Medyun. Inggih, punten Banjur dalem sewu. ana wigati apa? Sejatine sira iku sapa? Inggih, kula Nyai Adisara. Nyai Adisara. Inggih, Dene papanmu saka ngendi? kula saking Mataram. saking Kraton Mataram. Oh iya iya. Banjur ana wigati apa? Dene tanpa tinimbalan suman ana ing Medyun. Inggih menawi wonten keparengipun dalem kula badhe matur piyambak wonten ngersanipun. Oh iya iya. Kanjeng Adipati. Menika sowanipun pawestri menika badhe munjuk atur piyambak. Kanjeng Dipati. Kapara maju lungguh. Inggih sendika. Pareng munjuk Kanjeng. Matur. Sareh dene menika saking Mataram. Sampeyan dalem kula aturi ingkang atos-atos. Leres. Nanging kowe aja ninggalake kaprayitnan. Bener kowe Mbandisara saka Mataram. Inggih leres Kanjeng Adipati. Banjur sakwise lungguh ning Kadipaten Medyun. Padha slamet. Inggih pangestunipun sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Adipati. Sakwise lungguh kowe wani miyak pasiniwakan ning Medyun ana wigati. Apa pancen kowe dutus marang Penemban Senopati Mataram? Inggih leres Kanjeng Adipati. Sowan kula dipun utus Kanjeng Panemban Senopati. Kinen ngaturaken serat menika Kanjeng Adipati. Dadi kowe diutus Sutawijaya Penemban Senopati ken ngaturake nawala kunjuk marang Pendhak. Inggih leres Kanjeng Adipati. Mara kapara maju nawala bakal tak waca. Inggih sendika. Monggo kula aturi nampi Kanjeng Adipati. Peniten Nggih. Kados Senopati lan kabeh para kadang adipati. Nawala iki bakal tak waca padha midhangetna. Nggih. Laraping ponang kintaka katur dengki pati alus Panemban Senopati alus kintaka marang Jawa surasane
kula ngrumalti sampun lila katur paman adi pati Sutawijaya ya kaya ngene iki sing tak jaluk tegese kowe wis rawani marang aku Mataram wis deku marang aku Teguhe karya ruci teng hartaya Wonten dalem sewu Kanjeng Adipati Ronggo Jemna. Piye, Mbak? Sedartosipun tasih wonten setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng panjenengan dalem. Dadi sih ana meneh. Inggih. Inggih menika wujudipun bokor ingkang isi sekar setaman. Saiki ngene, para kadang adipati kabeh. Kados pundi? Rening Danang Sutawijaya wis manungkul marang aku. Tegese ora wani meneh. Wis ora ana peperangan. Aku matur nuwun sanget kabeh para kadang adipati lan sliramu keniten minangka tetuangganing Kadipaten Mediya. Nggih, namung kula gadah panyuwun. Sareh dene menika sampun tentrem kawontenaning Madiun. Sampun ngantos supe anggenipun ndhawuhaken kula kalian Kang Putri. Aku ora bakal lali perkara nggonmu Daud kuwi marang putra. Aku kang minangka dasing seksi. Ora bakal sidra ngubaya. Seksine aku. Iya. Lho saiki ngene. Rening wis ora ana peperangan. Saiki ndak keparange kondur ana kadipatenmu dhewe-dhewe. Gawe katentraman kadipatenmu dhewe-dhewe timen tinulat kabeh Purnayaka Praja kaya dening Mediun keniten. Sampun terang terwaca dawuh dalem. Keparenga kula nyuwun tambahan pangestu badhe kawasul wonten ing pasuryan. Muga-muga mukti anggonmu nata kabeh para kawon ndak keparangke budal dina iki. Marake budal kuwi badhe sampe kasatriyan kita baik pangestu sandanan jaya uga kowe Rekinopati ora ning suwe anggonmu ning penuh lagu ing Kadipaten Mediya mestine kowe ya kangen marang garwamu Nyai Pati. Mula tak keparake kondur ing kepatihan. Nggih, sampun sawetara wis dangu anggen kula sowan wonten ngarsa panjenengan. Sampun kangen dadi. Nggih. Garwa kula mila kula nyuwun pamit badhe pinanggih kalian garwa kula tak keparake budal. Ingkang atos-atos. Arep-arep neh. Oh. Banti Soro. Nggih kados pundi Kanjeng Adipati? Kowe arep matur meneh, matur apa? Inggih menika tasih wonten setunggal malih ingkang badhe kula kunjukaken wonten ngarsa panjenengan. Jalaran menika wonten bokor
kencana ingkang isinipun menika Sekar Taman. Toya Taman kuwi Sekar kanggone Taman. apa? Menika supados kagem Nggih sing Muntuk. wijiki nggih sampean dalem bar iki terus lan ugi ing samangke sasampunipun toya menika badhe kula beto wangsul wonten ing Mataram badhe kagem siram jamas wonten ngersanipun Kanjeng Panembahan Senopati menika ateges bektinipun tiang enem dumateng tiang sepuh Kanjeng Adipati. Bandisor. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Ngasta kembang staman isine tirta sendang. Injih leres. Kanggo miji ampen aku minangka tandha panungkul welas asih marang pun kakang. Injih leres Kanjeng Adipati. Ya. Bandur sing bakal miji ampeanku sapa? Injih kula piyambak Kanjeng Pan. Dadi kowe sing arek miji. Injih Kanjeng Adipati. Danang Sutawijaya ngerti marang aku yen aku kuwi wis ora kagungan garwa meneh. Morake aku enggal wijion. Urung duwe dereng. Tegese nek kowe urung duwe bojo kuwi saupama ngladeni aku minangka gumanti prameswari ana ing Kadipaten Madiun piye? Menika saestu napa kados pundi Kanjeng Adipati? Tenang. Aku wis pirang-pirang taun ora sesandingan marang Butah Wadon. Oh injih, menawi kersa panjenengan ngaten kula nggih purun. Oh, bener. Gelem. Nggih. Wis saiki kowe gek ndang lekasana miji ampeanku. Oh injih. Namung nyuwun pangapunten dalem sewu. Ora dadi ngopo? Marep ono kan. Monggo. Ayo. Tansah bisa rasane atiku ting trecep diwijiki marang wanita kang sulistaning warna. Kang gedhe tinuturan dasar bisa Menika ngentosi, dos pundi
samangke wasih jaya kesuma. Mila kula aturi ngrantos sawetawis. Dipun antu-antu si Wasis Jaya Kesuma. Dipun srantos nggih. Mila. Nggih, Kang Mas. Ampun. Kang Mas. Nyuwun pangapunten Kang Mas, ngaturaken ketiwasan Kang Mas. Dimas Wasis Jaya Kesuma ketiwasan kepriye to? Wedal menika prajurit Kadipaten Madiun sampun telas. Samir bodujung salengtu. Nanging nyuwun pangapunten Kang Mas. Wedal menika wonten salah setunggaling senopati ingkang liga pusaka murup saobor Kang Mas. Apa sliramu ora bisa nandingi, Dimas? Kula mboten kiyat pramila. Kula sumanggaken Kang Mas Panembahan Senopati. Sosimo Wasis Jaya Kesuma nyuwun pangapunten. Cethanipun prajurit wanita menika sinten asmanipun? Namipun Rekna Dumila. Dumila. Tegese cetha ngaten. Sakmenika ngaten kemawon. Kula ngeman dhateng kasugengan panjenengan, malah panjenengan kula aturi ragi semingkir sawetawis. Kula badhe pirembakan kalian Angger Panembahan Senopati. Nggih, sendika nyuwun pangapunten. Sing ati-ati, Dimas. Siwa Mandaraka. Nggih. Lah, menika kedah ngatos-atos. Retno Dumila. Menika kedah saged dados putri boyongan. Ngaten. Sinaosa Retno Dumila menika ngasta pusaka Kyai Gamarang. Ngaten nggih. Wonten tetembungan inggih. Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastu. Injih. Salah-salah sing bener bakal ngukup kamukten. Ngaten. Caranipun kok. Nggih. Mila makaten. Retno Dumila kedah kecepeng wonten asta panjenengan. Injih. Awit menika sinajan tutura sing mengsah. Menika baboding ratu ing tanah Jawi. Inggih wae injih. Yen to panjenengan ampun ngangge secara akal mawi akal kados ingkang sampun kewaca ing ajeng. Lajeng caranipun mekaten kula petik wonten telingan benda. Mawi asmara sampun ngertos pareng nyuwun pangapunten. Jedul kene aku jedul kono. Amuk wong Mataram. Nih, prajurit Mataram. Aja maju mbaka siji-siji. Maju bareng, aku ora bakal mundur ke baratan. Sapa kowe? Kok dadi ana bocah wadon liga pusaka ning sak tekaing peperangan. Sumingkir. Kurang bejane Gesonjo Boyo dadi Banten kowe wong ayu. Sampun lho, Mas. Kepengin reti, aku kuwi prajurit saka Madiun. Senopati perang utusan saka Madiun. Sapa kowe ki sana? Yen ngono Kadipaten Diun wis kencang prajurit. Loh, aja ngasarake juritku. Bukti nyata nih salah swijining putri majoning peperangan. Aja ngina tumeh dedereng wong wadon maju ning pabaratan. Nanging aku kuwi senopati sing bakal ngadepi marang kowe. Dadi swara amuk-amuk punggung kabeh padha dadi Banten adu arep marang kowe. Kowe iki sapa? Pancen bener. Sapa kowe iki sana? Kowe iki kaya dene ngidam woing tempal kang kudu bisa kasembatan.
bakal mateni marang Panembahan Senopati. Ngono. Pancen aku ngame-ame nggege mangsa. Patine Panembahan Senopati. Durung ngerti to karo Panembahan Senopati. Marga Panembahan Senopati kuwi mungsa bebuyutan Madiun. Jagat ora ana loro telu mung siji. Aku Panembahan Senopati Rekna Dumila. Wah, kowe Panembahan Senopati. Apa Kraton Mataram? Wis ora ana prajurit. Rekna Dumila. Apa Kraton Mataram wis kentekan prajurit nganti ratune dhewe maju ning pabaratan. Rekna Dumila. Pancen limpat cukat sakit terengginas nggon madene perang. Nanging sliramu adu arep karo Panembahan Senopati aja ndak anggap pendek. Isih akeh bobote mburi prajurit ing Mataram. Saiki ngene wae. Perang ya perang carane ora kaya ngene iki. Perang dudu kene papane yen karo aku marang sliramu Rekna Dumila. Nanging sing pantes jumeneng ratu ana ing tanah Jawa kuwi Rama Adipati Rangga Jumena. Wong ayu ki yen Dadi nesu utupan dadi Ben Senopati. saya endah pasuryate. Yen sinontra warna Ayo Panembahan. Ijen padha ijen. Endi sing lena? Endi sing mati? Aja kaya ngono kuwi Panembahan. Iki ning peperangan. Yen sinawang saya Jember marine lamun apa ralingken yen dipesani para kawula sakarepmu anggone ngucap Rekna Dumila yen ngendika dadi miwir kaya ngono saya nambahi gregeting atiku jan dasarina gopu Rambang sasen lima paracu wangtimen maratika ngono ngono salah utan samrana Ben, aja kaya ngono Ben Senopati. Apa ralingken sinau? piye tinimbanganing perang iku ngis alung kuwi dadi garwaku Mukti Nyakrawati Mbaudono ing praja ing Mataram. Aku kuwi jejering senopati perang. Dasar kene. Endi sing lena? Ya kuwi sing kalah. Lan kowe kudu mati saka tanganku Panembahan.
Piye dipikir dhisik Retno? Iki kining peperangan nanging hatiku kok ming tansah deg-degan. Penemban, ayo enggal perang. Aja tanasa tanla perasaan Sing kudune kowe mati saka tanganku. Retno Dumila. Panembahan Senopati. Ayo dibajutke anggone padha perang Panembahan Senopati. Manut wae rak kepenak to. Menapa pengendika panjenengan saged kula ugemi Panembahan? Panembahan Senopati ki sejering nalendra. Ora wula-walipun Kakang tresna marang sliramu kok. Lah bobi ngaing manah kula kados dene kula pikantuk kembang cempaka mulya ingkang megar sak payung agung. Mula sliramu bakal ndak boyong ora ing praja Mataram. Ayo bebarengan mukti marang pun Kakang. Sendika. Dimas Wasis Jaya Kusuma ingsun sajak nyenges marang pun Kakang Dimas. Ana apa? Nuwun sewu Kang Mas. Kula tak matur nggih Kang Mas. Senopati ngarep kula. Bener. Nanging lekasipun Kang Mas Panembahan meniku boten saged tinulat para kawih Mataram. Panjenenganipun Kang Mas Panembahan Senopati tentu prisa. Senopati Agung saged bedah negari menika mboyong putih. Dados Retno Dumilah meniku saestunipun wewenang kula Kang Mas. Dimas Wasis Jaya Kusuma. Kados pundi Kang? Ing sekawit sliramu tanding tiyasa marang Retno Dumilah. Jejering Senopati prang ing Medyun sliramu kapracundhak. Sakwisipun Kakang adu arep marang Retno Dumilah jejering Senopati mungsuh marang pun Kakang kalah. Kok dadi sliramu iso ngedika sing kaya ngono? Bener sliramu jejering Senopati sekawit sliramu kapracundhak ndak bali pisan meneh. Jut kersamu. Namung Kang Mas. Kang Mas menika kadang kula sepuh. Bener. Tentunipun kula mengkang rayi. Putraipun Kang Rayi, tentuipun Kang Mas saged minangka dados panuwun kula. Kamangka Kang Mas. Kula menika tresna sanget kalian Retno Dumilah Kang Mas. Oh ngono to. Sliramu tresna lahir batin marang Retno Dumilah. Mbok mau ngendika sing kaya ngono kanthi ngeblak. Pramila Kang Mas.
kang nyandhap asoring manah. Retno dumilah kula suwun, Kang. Dimas. Yen pancen kaya ngono kersamipun Kakang ora kabutan, Dimas. Rening Retno dumilah wektu iki uga ning papan kene coba tak tarini kepriye atur wangsulane. Mungko mesti sliramu mireng piyambak. Retno dumilah. Dawa timbalan dalem Penemban. Ing sekawitku tanding tiyasa marang Dimas Wasis Jayakusuma nelakake rasa tresnamu marang kowe. Mula kangsa kowe wong ayu. Rene adreng kersani Dimas Wasis Jayakusuma kepengin boyong marang sliramu. Sliramu bakal ndak paringake marang Dimas Wasis Jayakusuma kepriye? Wonten dalem sewu Penemban. Katresnan mekaten tulo saking lebeting manah. Manah kula menika mboten nggadahi raos katresnan dhateng Wasis Jayakusuma Panemban. Dimas, Kados pundi Kang Mas? sliramu wis midanget dhewe atur wangsulane Retno dumilah. Pun Kakang ora bakal nggondheli. Lair tandhesing batil bakal ndak pasrahke marang sliramu. Nanging ngendikane kaya ngono banjur kepriye, Dimas? Kang Mas, sepisan melih. Kula menika tresna sanget kalian Kang Mas Panembahan Senopati. Bener. Kekiranganipun menapa Kang Mas? Kula gadah titian kuda pun suwun Kang Mas Panembahan Senopati kula taosaken. Kula dipun gantosi sapi Pragulu ngantos kula kondur dari Kadipaten Pati. Dipun sorak kula kawin Kadipaten Pati. Yang Wasis Jayakusuma iki saiki sudah dadi adipati dari blantik sapi. Menapa kula menika kirang tresna kalian Kang Mas pramila Kang Mas. Dimas Wasis Jayakusuma. Retno dumilah sepisan melih kula suwun Kang Mas. Pun Kakang kudu ngendika kepriye, Dimas? Sliramu wis mireng dhewe atur wangsulane Retno dumilah kaya ngono. Kang Mas Panembahan Senopati. Dimas Wasis Jayakusuma kepriye? Sak menika sampun cecep. Panjenengan kalian Retno dumilah sampun gedhek kalian antuk. Panjenengan ngeculaken kula paribasaken panjenengan ngeculaken satunggaling kengkon. Panjenengan ngeculaken sirahipun lan panjenengan gondali buntutipun. Yen boten ginanipun kula dagdukun sabang boten Dimas Wasis Jayakusuma. Kados pundi menika Penemban? Diajeng karwanku Kang. Ayo bebarengan ndak boyo ana Projeng Utara. Inggih, sumangga kula dherekaken Penemban. Nggih. Oh.